Fa'alaikum adzaba yaumin adzim niku wonten surat Hud ayat 6 disebutne hai para umatku nyembah yang Allah ojo nyembah selain Gusti Allah. Aku wedi nek suatu saat awakmu kabeh iku pikantuk siksa adab saking Gusti Allah. Niku ature sinten Bu? Nabi Nuh. Nah, Nabi Nuh nggih. Terus akhirnya Nabi Nuh niku selama berdakwah itu 950 tahun. Lah sing ngikuti pun namung tiyang 80. Nah, ngerti ngoten niku umat niku nggih napa niku mboten percaya. Dumateng Nabi Nuh sing bakal niku nggih kuat. Sing taat wau namung tiyang pinten Bu? 80. Nah, saling berbantahan Nabi Nuh kali umat wau. Faktina bima ta'iduna. Ya coba datang mau siksa nek memang jenengan sampean bener niku ature umat Nabi Nuh nggih bener. Akhirnya Nabi Nuh diperintah dening Allah, hai Nabi Nuh wasna'il fulka bi'ayunina wa wahyina. Hei Nabi Nuh gawe yo kapal. Nabi Nuh diutus apa Bu? Damel kapal. Lah waktu damel kapal itu nggih wonten umat niku sing ngelolokne. Wa kullu ma maro alaina malaan. Nabi Nuh, ngopo sampai kok gawe kapal? Wong ora enek udan, ora enek banjir kok gawe kapal. Dilokne ngoten nggih Bu. Dan terbuat itu dari kayu jati. Panjangnya itu 1200 hektar. Hektarnya kanane napa meter ngoten nggih Bu. Terus lebarnya 600. Nah, saestu akhiripun Allah niku marah wis sampe puncake nggih. Didatangne banjir gede wis banjir bandang gede. Lah anake Nabi Nuh sing namanya sinten Yan'an apa Yan'an niku mboten purun taatnya. Ngoten lho. Terus akhirnya Nabi Nuh nyuruh sedaya umat sing taat 80 tahun naik apa bukan kapal. Terus hewan-hewan kapal itu ada 3 tingkat. Tingkat pertama niku burung, tingkat kedua hewan, tingkat ketiga manusia. Lah banjir gede sampai 40 hari itu mboten berhenti. Sampai anak ini pun munggah kapal mboten turun. Mau bapak aku mau munggah kapal aku golek ning gunung sing dhuwur. Ternyata banyune niku ya sampai dhuwur gunung. Istrine Nabi Nuh niku nggih mboten purun taat. Terus nek wonten sakniki kok wonten umpama ya wonten seorang ulama istrine kok gak taat, anake gak taat niku nggih mboten saged tilokne nggih Bu namanya